Bocet. Lah kok disneni loh. Ini aku ki pengen roh skill daripada ade tukaran yang gitu wae mendingan langsung duel langsung ini kan. Tapi lek bojoku wis tenang wae. Bojoku ngene aku ndede ambek Kang Alip ndekane engko bengi wonge tak racune kambek CTM. Ya toh? Engko tae dileboni CTM dadi bengi iki ben gelisir tangi-tangi sesuk isuk. Engko tangi-tangi montore wis dadi rupa. CTM sing nyano sing larang ojo sing generik. Gak engko, engko ngene ngene. Eh ngene Mas, ngene sampean to. Bojone sampean kok diketik. Kok mlebone CTM. Kuwi papat ngono wis turu glenter kuwi. Iku dikai STTM sing larang. Heeh. Soale kan nek sing murah sing generik kuwi wayah tengah ngecet wong e tangi garmo ame dhewe. Terkunding. Gak malah kacu iki hasilnya kan kudu ati. Iya. Tapi mergo sepeda istilahnya masih hangat-hangat tai ayam. Iya. Kilometer belum sampai 100 kilo. Surat ya urung enek. Jadi iki anyar kris sepeda elek. Ya kudu apik. Iki korban gede nih. Apik kabeh. Iki lek gak apik. Iki sesale sampai gak apik tenan tak buli pokoke teng tebeng iki garapane sapa? Sesa tak upload terus ning YouTube iki. Wis, oke. Aku tak lungose ya. Ojo. Aja melintir nek ora. Lho aku sadodo kok kene ora iso wis. Montore sik anyar yo eman-eman. Tapi wis gak popo lah. Ya. Oke. Bang.
hold the phone. The lonely stoner, Mr. Solo Dolo. He's on the move, can't seem to shake the shade. Within his dreams, he sees the life he made. The pain is deep. A silent sleeper, you won't hear a peep peep. The girl he wants don't seem to want him to. It seems the feelings that she had are through. 'Cause day and night, the lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. Day and night, bang. Day and night, the lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone, some things will never change. The lonely loner seems to free his mind at night. No. Yeah.